Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Istisyrafuka utawi kepinginan ira ayyuhal murid eling-eling murid ay mahabbatuka tegese demen ira wa mailuka lan condong ira ila ayya'lama maring yento ngawruhi sapa al khalqu makhluk bi khususiyatika kelawan sifat ketertentuan ira ai bima tegese barang khassa kang wis mertelake ing sira nertentokake ing sira sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma min ilmin saking ilmu nafiin kang manfaati aw amalin atau ngamal solihin kang soleh aw ahwalin atau pira-pira tingkah batiniyatin kang bangsa batin iku dalilun nuduhake ala adami sidqika ing atase ora anane temen ira fi ubudiyatika ing dalem sifat ngawula ira lianna sidqa krana sak temene temen fil ubudiyati ing dalem sifat dadi kawula wa yasidqa iku tarhul aghyari buang pira-pira liyane Gusti Allah wa adamul iltifati lan ora anane nulih ilaiha maring aghyar roksan kelawan babar pisan walau kunta mongko lamun ana sapa sira iku sadikon wong kang temen fi ubudiyati rabbi ing dalem mengawula marang pangeran lakona ta mongko yekti nrimo sira bi ilmihi kelawan oleh mirsani Gusti Allah bika ing sira walam tuhibbalan ora demen sira ayyalamaka ing yen to ngawuri ing sira sapa ghairu liyane Allah fatugharu mongko buta parepan sira ala halika ing atase tingkah ira min ru'yatil aghyari saking oleh ningali pira-pira liyane Allah lahu maring khaliq qala dawu sapa ba'dhum setengah ulama man utai wongi sapa iku ahabba demen sapa man ayat tali'a ing ento ningali sapa anasu menungso ala amalihi ing atase ngamale man fa wa mengko man iku murain wong kang riya wa man utai wongi sapa iku ahabba demen sapa man ayat tali'a ing ento ningali sapa anasu menungso ala halihi ing atase tingkae man bahwa mongko teman iku kadzabun wong kang akeh gorohe hadza utawi iki dawuh istisrafuka ila akhirih iku fi bidayatis suluki tetep ing dalam kawitane suluk ngambah dalan tumuju maring Gusti Allah wa in tahaqqaqa mongko lamun nyatakake sapa al abdu kawula fil ma'rifati ing dalam ma'rifat wa musyahadatil wahdaniyati lan ningali sifat wahdaniyah as-sirfati kang murni fala ba'sa mongko ora ana apa-apa ora ana bebaya iku mujud bil ikhbari kelan aweh kabar bi a'mali kelan boro-boro ngamali abad wal izhari lan mertelakake lima hasini ahwalihi maring pira-pira kebagusane pira-pira tingkahe abad liyu adya supaya bisa nekani sapa abad haqqa syukriha ing hake nyukuri masakin masasin mahasin waliyak tadialan supaya manut biklan abad sapa ghairuhu liyane abad famabna amri ahli tariq mongko tawi nggon kebangune perkarane ahli tariq ahli dalan tumuju maring Allah fil bidayati dalam kawitane iku alal firari tetep ing atase lumayu minal khalqi wal infirati lan deweni bil malikil haqi kelawan dat
kang ratone kang hak wa ikhfa'il a'mali lan nyamarake pira-pira ngamal wa kitmanil ahwali lan nyimpen pira-pira tingkah tahqiqon kelawan nyatakake temenan lifanaihim gawe tahqiqon krana sae nyatakake lifanaihim maring fana'i ahli thariq wa tasbitan lan netepake li zuhdi maring zuhdi ahli thariq wa amalan lan ngamalake ala salamati qulubihim ing atase slamete pira-pira atine ahli thariq wa hubban lan demen fi ikhlasi amali ing dalam ikhlase pira-pira ngamali ahli thariq li sayyidihim krana kanggo gustine ahli thariq hatta idza tamakkana sehingga ing dalem nalikane wis mapan apa yakin wa uyyidu lan dikuatake sapa ahli thariq dirusuhi kelawan mancep wa tamkini lan ngangake utawa mapan wa tahaqqaqu lan padha nyatakake sapa ahli thariq bi haqiqatil fana iklan hakikate fana waradu mongko padha tumeka sapa ahli thariq ila wujudil baqa maring wujude tetep wa hunaka mongko ing dalem kono panggonan insyaallah azharahum lahirake Allah ing ahli thariq ing wa insyaallah mengersake Allah satarahum mongko nutupi sapa Allah ing ahli thariq walam tata'allaq lan ora gumantung apa iradatum iradai ahli thariq biduhurin klan pertela wala khafain lan ora samar bal yarudduna balik padha balekake ahli thariq al amra ing perkara ilahi maring Allah bidzalika ing dalam mengkono-kono zuhur lan ikhfa summa bayana nuli martelakake sapa Mbah Kiai Musannaf haqiqata sidqil ubudiyati ing hakikate temene sifat ngawula bikolihi kelawan dawuhake kelawan dawuhe Mbah Kiai Musannaf khayyib enten sing niku kala wau waradu enten sing waruddu lan dibalekake niku sing sae ngaten niku wau wa tahaqqaqu bi haqiqatil fana waruddu lan dibalekake sapa ahli thariq ila wujudil baqa fa hunaka insyaallah adharahum niku wau waradu nggih monggo waruddu niku sajae luwih kepenak ghaib gaibno sira ngilangno sira nadral khalqi ing peningali makhluk ilaika maring sira ailatal tafid tegese aja noleh sira ila nadrihim maring peningali khalqi ilaika maring sira wala tatlub hulan aja murih sira ing nadru wala takhtur hulan aja ngrentek sira ing ngrentekake sira ing nadru bibali kaane dalam ati ira bali ja'alhu balik ndadekno sira ing nadru ghaiban ingkang ghaib angka saking sira binadrillahi klan oleh mirsani Gusti Allah ilaika maring sira wala yakun mongko aja ana apa iltifatu kan oleh ira wa tasyawufu kalan kepinginan ira ora ana iku illa linadrillah angin krana oleh ningali Allah ilaika maring sira wa gadalan hale kaya mengkono-mengkono madzakartuhu niku wau sing mulai sing niki ghaib nadrul halqi yuqalu diucapake fi qali yuqalu diucapake fi qali ing dalem dawuh Mbah Kiai Musannaf apa wahib dawuh wahib lan ghaiba sira an ikbalihim saking madhepe khalqu alaika ing atas sira bisyuhudi ikbalihi kelawan nekseni ningali madhepe Allah alaika ing atas sira wala taltafid mongko aja noleh sira ila ikbalihim maring madhepe khalqi alaika ing atas sira wala tatlub hulan aja murih sira ing ikbal balayagunu bali ora ana apa iltifatu kan noleh ira wa talabu kalan murih ira ora ana iku illa li aqbalillahi angin krana madhepe Allah alaika fa inna iqbalal khalqi krana sak temene madhepe makhluk alal murid qabla kamalihi dalam sadurunge sempurnane murid iku yujibu netepake apa iqbal lahu maring murid atas sanua ing gawe-gawe lahu maring khalqi wa mudahanatahum lan mertambuh ing khalqi wa dzalika utem kono-kono tasannu iku yujibu netepake dzalik in khitata rutbatihi ing kelorote derajate murid wa sukuti lan gugure murid min ainil haqqi saking peningali
zat kang hak wal iyadu tayyun kareksa iku billahi taala fala yardo mengkora ridho bi ikbalihim klan madepe khalqi sapa illa dzu aklin ayu kang dani akal qasirin kang cepet wa himatin lan sejo dani atin kang asor li anna ridwan nasi krana sak temene ridani manungsa iku ghayatun katok tujuan la tudraku kang ora bisa ditemu apa ghayah wa ahmakun nasi luwih kumprung-kumpringe manungsa iku man wong talaba kang muris sapa man ing balang layu draku kang ora bisa ditemu apa man wa amman lan ana pun te wong kana kang ana iku laut tetuti man apa aklun akal wafirun kang sempurna fala yamilu mongko ora condong man illa li akbalillah angin krana madhepe Allah min ghairi mubalatin saking tanpa merduli bizam mizamin kelawan maidune wong kang maidu wala aibi muibin lan ora nacate wong kang nacat qala dawuh sapa ba'du setengah ulama as-sadiqu te wong kang temen wa ya as-sadiq iku alladzi wong layu bali kang ora merduli sapa ladi lau kharaja lamun metu apa kullu qadarin saben-saben qadar nggih kira-kira ya kena lahu kedue sadiq atau ladhi min qulubil khalqi saking propratine manungsa min ajli ishaqi qalbi saking arahe bagusi atine sadiq atau alladhi wala yuhibbu lan ora demen sapa sadiq alladhi ayat tali'a ing ento ningali sapa annasu ala misqali dzarratin ing atase sak bobote semut budak min salahi amalihi saking baguse ngamale ladhi atau sadiq wala yakrahu lan ora gething sapa ladhi as-sadiq ayat tali'u ing ento ningali sapa nas alan sai ing atase perkara kang Allah min amali saking amali sadiq fa inna karahatahu krana sak temene gethinge sadiq lidzalika maring mengkono-mengkono ayat tali'u atau sayyi iku dalilun nuduhake ala annahu ing atase sak temene sadiq iku yuhibbu demen sapa sadiq alladzina kawau azyadata ing tambahan indahum ana ing dalam sandingin nas walaisa lan ora ana apa hadza iki yuhib ora niku min ikhlasis sadiqina tetep saking ikhlase pira-pira wong kang padha temen. Bismillahirrahmanirrahim. Istisyrafuka ayya'lamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Kepinginanmu supaya menungso iku padha ngaweruhi sifat-sifat khususmu, sifat-sifat keistimewaanmu iki nuduhake nek nggonmu ngibadah niku durung temenanan, durung temen. Jadi kalau kita masih punya keinginan agar orang lain itu tahu keistimewaan kita, kekhususan kita, opo ilmu kita atau amal kita atau suasana batin kita, nek ijek duwe kepinginan ngono, wong-wong gen ngerti niku nuduhake nek ngibadahi sampean niku durung temenanan. Misale sampean ikhlas, sampean nuduh-nuduh aku iki ikhlas temenan lho, ngoten ya. Biasane niku mana-mana wong wedok-wedok menene biasane. Aku iki wong sing zuhud, ora butuh. Aku wong sing tawakal. Aku ki wong sing duwe yakin, duwe mahabbah marang Gusti Allah. Wabeh niku nek kok duduhke wong, nek kok kandak-kandakno niku nuduhake nek ngibadahmu ki durung temenanan, durung temen. Li anna sidqa fil ubudiyah wa tarkhul aghyar wa adamul iltifat ilaiha ra'san. Karena temen ning nggon ngibadah niku kudu buang liyane selain Allah, keluarkan dari hati dan tidak berpaling, tidak nengak-nengok menuju kepada selain Allah sama sekali. Niku ibadah sing temenanan. Dadi anane mung Gusti Allah.
sebagaimana cerita seorang wali selama 30 tahun niku atine dijogo, digoleke penjaga dengan atine. Kapan ana liyane Gusti Allah arep mlebu ditolak. Ana liyane Gusti Allah arep mlebu ditolak. Ana duwe arep mlebu ning ati tolak. Dadi ning ati iki ana penjagane ngoten. Ana napa menika jabatan arep teko atine nolak moh. Ana cewek arep teko wis moh ngaten niku. Pokoke ana setan-setan arep teko niku ditolaki kabeh. Sampeyan golek penjaga hati saged mboten? Nek penjaga rumah saged nggih. Penjaga napa saged. Ning coba sekali-kali kita berusaha untuk mencari haris orang yang menjaga hati kita. Barangkali ada selain Allah akan masuk, penjaga itu yang menolak. Nah, niku sidqul ubudiyah niku kados ngoten niku. Dadi nek ngibadahmu tenan, liya-liyane Gusti Allah kudu dibuak saka ati. Nek sampean jek kepengin pintere ketok, ngamale sing saleh. Wah, suasana batin aku ki wis ngerti ngono wis. Aku ki wis ngerti. Wis ana isyarat saka langit. Alah niku ngibadahmu gak tenanan ning ngoten niku nggih. Niku biasane sing seneng pamer ngono ku ya pisan meneh wong wedok-wedok niku. Pamerke duwe ilmu nggih kekhususan sithik. Sampean wong sing ngene sampean rumangsa wong pinter. Sampean nek pidato mang diapik-apikno dalile mang difasih-fasihno iki napa to? Ya wong-wong ge ngerti nek sampean fasih kan ngoten to. Wong-wong ge ngerti nek sampean alim, oh gak temenanan niku ibadah. Apa anane bae lah. Ya. Ki ngejak wong do lemes nek ngeten iki. Falau kunta shadiqan fi ubudiyati rabbi laqana tabi ilmihi bika walam tuhibba ayya'lamaka ghairuhu fatuharu ala halika min ru'yatil aghyar lahu. Nek panjenengan kowe temen nggon ibadah maring Gusti Allah, mestine kowe kudu cukup asal Gusti Allah wis ngerti ngoten mawon. Gusti Allah wis ngerti, pasti ngerti Gusti Allah niku. Ahata binnas. Saman maca pira, tujuanmu apa niku sedaya Gusti Allah ngerti. Cukup Allah wae sing ngerti. Dek ora seneng nek ana wong ngerti. Nah, mula orang-orang yang sungguh-sungguh beribadah itu selalu curiga, engko gek-gek wong-wong do ngerti, engko gek-gek wong do ngerti. Nek kula sampean kan malah diduduh-duduhke, diketok-ketokke. Melakno kadang-kadang golek panggonan ibadah nyelimpet sing ora ana wong weruh. Sedekah ya bagaimana tidak ada orang tahu, ora diworok-worokke mboten. Niku nek sampean ngibadahi temenan sebab tujuane Gusti Allah sing ngerti, ora aku enggak butuh pada orang lain. Qala ba'dhum man ahabba ayyattari an-nasu ala amalihi fa huwa mura'in wa man ahabba ayyattari an-nasu ala halihi fa huwa kadzabun. Sebagian ulama dawuh sapa wong sing seneng ngamali diwerohi karo menungso, dideloki karo menungso, niku jenenge mura'in, niku jenenge wong sing pamer. Nggih apa mawon sing kira-kira gen weruh wong liya diduduhna wong liya gen weruh niku pamer. Sedaya pakaian ya ngono, ngamal nggih ngono. Mula wingi aku takon wong wedok-wedok kemang wedhakan gincunan iki gen apa to? Ya jal tak takoni kok kudunge mang bolak-balik werna-werna. Wis klambine werna-werna niku men apa? Ya men diwerohi menungsa ta wiraan. Gak ana ganjarane blas niku. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sapa wong sing seneng nek ana wong liya weruh ning ngene hal-hal niku ahwalul batin. Aku duwe keistimewaan ngene. Aku duwe firasat sing bener. Batinku iku apik, tedak nang Gusti Allah sak penunggalane. Waskita misale kados niku. Niku pembohong orang itu. Pembohong karena
Kemarin kita sudah tahu dalam makalah Mbah Kiai, Allah memberikan maziah kita seperti apapun hebatnya, tapi Allah tidak memberikan kita bisa tahu artinya orang lain. Nah, jadi kan ada niku maksudnya ahwal niku suasana batin. Wong iku irai kabeh yang terpendam di dalam hatinya. Kok diketok-ketokno karo wong niku pembohong orang. Nah, hadza fi bidayatis suluk. Menghindari seperti ini niku ketika kita awal-awal sedang menuju datang Gusti Allah. Di syarat utama ketika kita sedang awal menuju kepada Allah, awas, jangan sampai ada orang lain tahu kekhususan kita. Mungkin kita akan segera sampai pada Allah, lajeng dalu kita setiap malam zikir sampai pagi, sampai tulu'ul fajri, dalam rangka kita menuju kepada Allah. Nah, ojo sampai ada orang ngerti niku maksudnya Mbah Kiai, karena kita sedang dalam bidayatus suluk, dalam awal-awal kita temuju maring ngene Gusti Allah. Fa in tahaqqaqatil abdu fil ma'rifah, nek wis makrifate wis bener-bener, hatinya itu sudah terlatih hanya melihat Allah tok, ndak isa yang lain. Ora apa-apa, sampean kondo-kondo ora apa-apa. Sampean kondo-kondo, wah aku ki mebengi ora tahu aku ki maca zikir ki sampai ping 10.000 ora tahu aku. Yo gek mebengi kuwi, kandakno ora apa-apa. Sebab napa? Atine wis suwiji nang ngene Gusti Allah. Alemanmu nang aku ora butuh. Nah, aku kondo sing kaya ngono kuwi minangka tahaddusan bin nikmah. Nek aku ki dikeki kekuatan karo Gusti, ora kepengin alemanmu. Nah, lan supaya ana wong liya do manut niku mboten napa-napa. Gen anake, anak putune gen manut. Terus intinya ketika orang itu sedang di dalam bidayatus suluk niku harus lari dari makhluk. Upaya lari dari makhluk, penglihatan makhluk apa meneh alemane makhluk kudu dihindari, menyendiri menuju kepada Allah, ikhfail amal, menyimpan amal, ojo sampai ana wong ngerti. Suasana batin juga disimpan, jangan dikandak-kandake, ojo ana wong ngerti, supaya betul-betul dia itu fana pada Allah, hanya kepada Allah. Niku bidayatus suluk, awal-awal kita menuju kepada Allah. Matur, Mbak. Nggih. Lapor sampai Mbak menjaga mahasiswa mboten matur, mboten masuk. Menjaga napa? Menjaga mahasiswa mboten matur, napa resep? Resep iki wis dipelajari awit 2 tahun awale napa niku ngaji hikam niku resepe. Sudah awal sudah kita pelajari Pak Kiai Mukhlis. Nggih mboten? Melali. Iya, jadi sudah sejak awal kita pelajari itu resepnya. Itu bisa perhatikan kembali satu persatu. Saman lakoni. Itu yang ditanyakan tadi, bagaimana resepnya kita bisa dekat pada Allah, kita tidak peduli dengan manusia, ini akan ketemu piyambak. Terus intinya ketika kita masih dalam masih dalam awal-awal bidayatus suluk, itu jangan kita kena pengaruh makhluk, pengaruh seneng, pengaruh serik juga jangan. Ojo serik, ojo seneng. Anggap saja makhluk itu apa itu, hanya kita datang Gusti, bukan berarti sikap gumedi, mboten sikap gumedi. Memang kita harus melatih hati kita seperti itu. Beda artinya opo kowe iki ngono kuwi, dengan tujuan tertentu, dengan maksud tertentu niku beda. Ikhfail amal niku intine, amal harus disimpan, suasana batin harus disimpan, terus kita kejar agar kita betul-betul fana. Kita ndak butuh pada makhluk, tapi kita menyatu, melebur pada Allah, dan menguatkan zuhud kita dan menjaga keselamatan hati kita dan cinta kepada keikhlasan hanya untuk Tuhan, hanya untuk Gusti kita. Nah, ngaten niku awal-awale.
Terus nek sampean dereng ngeten nggih fondasinya sampean untuk sampai kepada Allah niku masih kurang. Masih seneng dilem, masih genti diweroi wong. Wah, napa malih niku wis niku penyakit paling rumit nggih niku nggih diilangi. Saestu penyakit paling rumit diilangi nggih niku. Sawang wong nyawang niku nggih. Niku termasuk bagian daripada penyakit ain. Penyakit ain itu penyakit yang merubah pandangan kita, merubah hati kita dari pandangan yang benar karena biar dilihat oleh manusia. Penglihatan manusia itu bisa mempengaruhi suasana batin kita. Ini berarti kita sudah kena penyakit ain. Wong ku biasane orang ngono kuwi tiba-tiba kok berubah. Jebul wingi bar dilem terus berubah sikape terus mongkok terus piye terus rada kemayu ngoten niku penyakit ain. Lah sehingga ketika yakin niku nek wis ngoten mangke sampean betul-betul akan mendapatkan keyakinan yang menancap di dalam hati. Sampean akan mendapatkan kemapanan. Sampean akan ada di dalam hakikatul fana. Nek wis sampean tekan mriku, mangke sampean dibalekke meneh karo Gusti Allah. Balekke meneh seperti orang biasa. Orang biasa kumpul karo wong ya kadang-kadang dilem ya kadang-kadang guyon. Lah nek wis ngono kuwi terserah Gusti Allah. Apakah yang kita miliki pada saat kita bidayatis suluk, pada saat kita dekat pada Allah, hati kita yang sudah berubah ini akan ditampakkan oleh Allah bahwa orang ini istimewa, atau tetap akan ditutup oleh Allah sehingga tidak ada orang tahu, niku mangke mun terserah Allah. Tapi dalam hati kita sudah tidak ada kepinginan biar kondang gen ora ana wong ngerti, sudah tidak ada keinginan seperti itu. Artinya niku ngeten iki lho. Jadi awal tahapan yang paling sulit ketika kita akan menuju kepada Allah itu al-firar minal khalqi, lari dari pandangan makhluk. Mbah ku pandangan berupa aleman, mbah berupa ejekan sekalipun kamu nggak peduli. Yang saya pedulikan hanya penglihatan Allah kepada saya. Nah, intinya seperti itu. Maka dia berupaya terus karena untuk menghindari wong-wong do ngomong, sehingga zaman awal-awalnya perlu ikhfaul amal. Amal tak umpet nih kena jono ngerti, ngerti aku dilem atiku kok iso rusak. Ngaten niku. Termasuk suasana batin jenengan yang diberikan oleh Allah dari wirid-wirid itu, nanti ada warid yang masuk dalam hati, disimpan betul-betul, jangan diberitahukan kepada siapa-siapa. Nambah ini kini angel ra karuan. Biar fana kita kepada Allah itu semakin yakin wis ora iso diobah. Ndak bisa bergeming, zuhud kita juga kuat, hati kita juga selamat, ikhlas kita juga selamat hanya untuk Allah di dalam beribadah. Mun nek pun ngaten niki makin kemapanan sudah kita miliki, yakin sudah kita miliki, kita sudah berada di benar-benar di makam fana. Kalau kita biarkan saja di makam fana, tidak akan banyak orang mengambil manfaat kita. Itu hanya untuk kepentingan kita. Saman ngaji cek emoh, apa-apa cek emoh, diundang pidato cek emoh. Sebab saman biasanya wis ora butuh karo pengaruh tiang. Semuanya itu ada pengaruh tiang. Tapi mungkin saman mendugi mriku, mungkin akan dikembalikan lagi oleh Allah. Jika memang dikehendaki oleh Allah, saman akan dikembalikan. Akan dikembalikan sama dengan orang banyak seperti ini. Terus apakah nanti Allah akan memperlihatkan keistimewaan kita yang kita dapatkan pada saat kita di dalam suluk itu, sehingga kita dianggap orang alim macam-macam, terserah Allah. Apakah kita tetap akan ditutupi oleh Allah? Wis wong wis tetap ora ngerti padahal sampean duwe keistimewaan. Sampean pernah fana atau ahlul fana atau ditutupi karo Gusti Allah, monggo terserah Allah. Tapi dalam hati sampean niku wis ora duwe kepinginan apa-apa, ora duwe kepinginan aku
kondang wong-wong do ngerti, aku berupaya untuk menutupi awakku wong-wong gen aja ngerti. Sudah ndak ada pikiran seperti itu. Nah, ndak paham zaman niki. Paham tapi arep nglakoni ra iso ngono ya. Nggih, seperti itu nanti. Jadi ada tahapan yang paling sulit ya tahapan pertama itu. Nek sampean bisa melewati tahapan pertama gini ku wow mon. Nek diucapke gampang, firor minal khalqi. Aja sang legewe menungso. Dilem ya ora apa-apa, dilokno ya ora masalah. Sing penting Allah tahu saya. Saya hanya Allah kemana kesana kesini Allah. Sandalku selen ora urusan, sampai lali kadang-kadang niku sandali selen ora urusan. Pemane mung wong wedok ora mripate wis ora perlu. Sing diweruhi Gusti Allah tok. Ngaten niku. Ini mangke sampai kepada makom sing ngenani makom tamkin dan makom yakin. Nek mun dumugi mriku mangke kita sudah akan digolowentah oleh Allah. Belek meneh kaya wong biasa ya ngaji ngene omong-omong ngene apa arti kondangke karo pangeran apa tetep arti tutupi karo pangeran. Dalam pikiran kita sudah ndak ada yang kayak begitu, terserah Gusti Allah. Nah niki bismillahirrahmanirrahim. Nuli Mbah Kiai Musonep nerangake sak temene sitkil ubudiyah iku piye. Ghaib nadral khalqi ilaika. Sirnakanlah penglihatan makhluk dateng sampean. Artinya aja noleh, aja peduli karo pendelenge menungso nang awakmu. Aja golek supaya perhatian supaya wong niku gen merhatekake. Gen aja ning krentekmu ki aja ana kepikiran wong-wong supaya takzim nang kowe, aja ana. Ghaib nadral khalqi. Hilangkan penglihatan makhluk. Jangan menoleh kemana-mana kecuali hanya penglihatan Allah. Piyuh kadoan awake dhewe niku kadoan. Saman nggo gincu ya apa-apa nggo gincu. Gen diperhatike, gen didelok, wah pamane macak sing macem-macem. Aja ngarah dadi wali sampean. Lan sampean ya aja usah kepengin duwe bojo wali. Sampean duwe bojo wali nggih susah sampean niku. Njajal. Sampean iso muni ngene, sampean pakne, sampean iki ora merhatekake aku to. Aku ki bojomu, ora tau weruh aku nek aku ki pok ayu, pok elokno, ora tau ngelokno. Aku ora butuh weruh kowe ngono. Par samsrik tadi sampean itu. Bismillahirrahmanirrahim. Dados sirnakanlah pandangan makhluk hanya kepada pandangan Allah saja. Wahib aqbalihim alaika bisyudi iqbalihi alaika. Hilangkanlah perasaan keinginan ngadepe makhluk ning ngene awakmu digantikan dengan keinginan ningali Gusti Allah, madepe Gusti Allah marang awakmu, digantikan itu. Nah niku sebab nopo? Sebab ngeten niki enten fa inna iqbalal khalqi alal murid qabla kamalihi yujibulahu tasannu ila akhirih. Nek sampean niku dereng sempurna, makhluk niku sampun memperhatikan sampean, mangke sampean akhirnya repot. Akan muncul tasono gawe-gawe. Pun ta? Sampean niku durung wayahe diceluk al-alim yang terhormat, yang saya muliakan, al-alim. Pun sampean mangkin pengaruhe dari hari ke hari ini sampean mesti noto awak, ya ora? Noto awak supaya aku iki pengen pantes dadi wong alim. Wah, akhirnya nganggo serban, bingklu. Wah, alhamdulillah. Durung wayahe wis di depike karo menungso, wis disobya-sobya karo menungso. Niku akibate mangke sampean gawe-gawe. Gawe-gawe ya gawe-gawe, dipulas-pulas, mulas-mulas niki lho. Mangke akhire. Mulane rasalah nek urung sempurna ora usah. Tapi nek wis sempurna anggen sampean wis usul karo Gusti Allah, pun sampean mboten peduli. Sampean arep ngomong arep kondo-kondo nuduhake kaapiane sampean wis ora masalah. Ora masalah. Kanjeng Nabi dhewe
ana afsahul man nataqabil dot, aku orang yang paling fasih, aku orang yang besok akan memberikan syafaat pada kamu. Wis ora peduli, sebab yang dilihat oleh orang-orang seperti itu sampun Gusti Allah, sampun mboten alemane menungso malih. Tiang-tiang sing bener-bener duweni akal sempurna niku mungkin ora bakalan dheweke niku ndek kepinginan barang sing Allah-Allah. Dia paham menempatkan diri, misalnya soal golek ridane wong, dia paham ridane wong itu ora iso digoleki. Kula sampean golek supaya wong-wong gendho seneng kali sampean kabeh niku barang sing mustahil. Barang sing mustahil. Mula nek wong cerdas rak perlu golek ridane menungso. Li anna ridwan nas ghayatun la tudrak wa ahmakun nas man talaba mala yudrak. Ridane menungso itu tujuan yang tidak akan bisa kita temukan. Kumprung-kumprunge wong ki nek golek barang sing ora iso ditemokno goleki terus. Ya kuwi golek ridane wong. Lah terus ridane sapa? Waridullah haqqu bittalab. Ridane Gusti Allah sing hak untuk kita cari. Ayo sapa sing iso berusaha piye wong iso seneng karo sampean kabeh? Iso ora jajal? Ora iso sampean. Sebab nyenengke wong siji ku tak kadang-kadang nglarakake atine wong. Sampeyan tak takoki, sampeyan disenengi wong wedok loro. Jajal senengno kabeh wong wedok loro. Supaya atine lega kabeh kali sampeyan piye? Iso sampeyan? Sampeyan milih siji, sing siji serik kali sampeyan kira. Sampeyan milih kabeh tladung nih ngono mangkene. Ini enggak ada ridone. Menungso niku sampean golek wis sampean ati-ati sampean alon-alono niku. Apa meneh ketemu karo wong serik. Wong serik niku ki sing didelok alane wae. Aku ki wis arep tobat, njajal. Aku ki tak mulai tobat, tak ngaji hikam. Ya ana wong ngelokke lah gayane. Padahal iki wis arep atine wis ikhlas tenan iki. Wis mun delok mulane ora jadi pedulekke lah. Allah ora usah pedulekke. Nah, kados kula ngeten niki lho mboten peduli. Mboten peduli welokno ayo lokno kaya apa. Lewat WA ya ora apa-apa. Atau lewat kula mboten aku ora butuh. Aku piye golek piye bisane Gusti Allah ridho nang aku. Aku tak butuh ridamu. Nggih ngoten niku. Nggih, tapi sampean kan wah sekadoan sampeyan kadoan ije butuh ridane bojone barang niki sekadoan. Piye nek diamuk bojone ora samar, piye nek diamuk Gusti Allah, pikirane wis ora ngono. Pikirane kok nek diamuk bojoku. Jadi niku kapan dadi wali nek carane ngono. Lah, sapa wong sing di akal sempurna, ya tidak mikir kecuali hanya menghadap kepada Allah. Min khairi mubalatin bidzammi dzamin wala aibi muibin, tanpa memperdulikan wong sing maidu wong sing nacat. Nah, qala ba'dul ulama mengatakan wong sing temen-temen niku wis wong wis ora mikirake derajate ning ngene menungso. Wong sing wis ora mikirake derajate ning ngene menungso la kharaja kullu dalil min qulubil khalqi min ajli, karena ingin memperbaiki hatinya. Ora sibuk mikir ke derajate ning gone menungso aku ki kok sawang piye, aku ki kelase ning gone menungso iki sepiro, mboten mikir niku. Jadi kecuali dia hanya ingin membaguskan hatinya, memperbaiki hatinya. Tidak senang menungso iku weruh sebobot semut budak pun amal baiknya ndak pengen seneng, enggak pengen dilihat. Dan tidak benci pula apabila orang-orang itu melihat kejelekannya. Sebab kalau orang itu tidak mau dilihat kejelekannya, itu biasanya wong iki kepengenan iki dianggap apik terus. Biasanya ngoten niku. Niku penyakit. Wah, kok nek aku ngene kok aku dilokke wong piye ora pantes. Di balik kata-kata itu ada mafhum mukhalafah. Berarti aku nek disawang wong gen pantes, aku gen wong
apik. Perasaan niku mboten apik. Sebab orang ning ngene Gusti Allah. Nah niku. Mulane sampean olok ora apa-apa lah, dianggep olok ora apa-apa. Bahkan sampean dikrawus diseneni ora urusanku mbek kowe. Lu sampean niku dadi wong wis diceluk kiai kok jebal-balan mbek plastik. Alah urusanmu apa? Urusanku karo Gusti Allah. Misale kados. Nek wong kok mikir menungso ndingkluk terus ki ambeke. Susah dhewe awake. Arep mangan ning warung ra iso. Wah kiai mangan ning warung. Ah, menyulitkan niku jenenge. Tasonuk. Nggih. Nggih ngoten niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dados kita berupaya. Yang penting tadi intinya pelajaran ini bahwa kita berupaya untuk mencoba sirna dari pandangan manusia. Kita hanya memperhatikan pandangan Allah kepada kita, anggapan Allah kepada kita. Sampan nek ngono usaha pertama didelokke wong. Wong kemaki saja kaya iya. Nah niki cobaan pertama. Oh, iya pancen aku ora entuk nggopeni karo omongane wong. Teruskan zaman kepada Allah. Orang-orang mau bicara apa monggo silakan. Tapi dengan catatan sampan mengejar ridhanya Allah. Kok jur orang-orang bicara apa enggak apa-apa sampan keplek terus niku mboten. Mboten niku sebab niku ora golek ridhane Gusti Allah. Niki sing tujuane golek ridhane Gusti Allah kok ana wong ngelokke sak karepmu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.